nyebut ing asmane Gusti. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan li ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput ning nggon apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Buat ustadz bermuka imigran yang ceramah wayang lebih baik dimusnahkan. Kau bisa ceramah seperti itu karena kau minim literasi sejarah. Kalau bukan karena wayang, mayoritas di Indonesia masih beragama Hindu. Akibat kau minim literasi sejarah, kau tidak tahu dulu Islam itu disebarkan salah satunya dengan cara para wali songo mensiarkan Islam lewat pewayangan dengan menjadi dalang. Kau itu harusnya bersyukur berkat wayang mayoritas Indonesia sekarang jadi beragama Islam. Bukan malah dengan dalih syariat kau ingin memusnahkan wayang. Kalian itu pendatang dari Arab. Stop injak-injak marwah leluhur bangsa kami dengan dalih dakwah Islam. Enak sekali ya bilang wayang dimusnahkan. Lama-lama nanti bangsa kau yang dimusnahkan. Sinten ingkang
badhe medhar sabda wonten ing palagan Padepokan Singoliar Mojopahit. Ampuna Ki Dalang Bagong Swakil saking tlatah Padepokan Borobudur. Arsa lumebeng wonten ing Pasewan Agung. Manunggal nyawiji wonten ing Padepokan Singoliar Mojopahit. Ingkang dipun pandhenani panjenenganipun Ki Hari Utomo. Arsa medhar sabda ananing wayangan ingkang dipun kaya-kaya kaliyan sinatriya ingkang boten mangertos budaya ing Jawi. Sinten to ingkang badhe kaya-kaya wayangan lan budaya Jawi? Mudha ing sapudenari aku. Sagung dumati. Pembacaan deklarasi sakral Lembaga Kebudayaan dan Sosial Singaliar Majapahit tanggal 20 bulan 2 tahun 2022 tertanda tanggal sakral untuk Nusantara. Kami menolak dan tidak setuju bila mana ada siapapun yang merusak ataupun menghilangkan nilai sejarah bangsa. Karena adanya budaya, adanya sejarah, adanya bahasa. Bangsa yang besar memiliki bahasa satu, bahasa persatuan kami, Indonesia. Deklarasi kami, seni budaya wayang adalah ajaran budi luhur. Maka ada perlindungan hukum tertanda hak cipta pada nomor 19 tahun 2002. Maka jangan sampai hal ini terulang kembali. Jangan sampai seni budaya sebagai kearifan lokal di masing-masing wilayah tenggelam. Mari kita angkat setinggi-tingginya karena budaya kita adalah jati diri bangsa. Kami dari Lembaga Kebudayaan dan Sosial Singaliar Mojopahit bangkitkan jiwa Nusantara. NKRI beserta pirantinya harga mati. Rahayu, rahayu, rahayu Sagung Dumati. Tapi ojo sembarang salah. Wong salaman bar salat salah. Coba to. Wong wis bar salat kok. Nek wis bar salat ki ngising wae entuk. Kok bar salat salaman ra entuk. Mbok dinggo uteke iki lho. Allahu Akbar. Haruskah wayang diganti dengan film-film tentang cerita agama produk asing yang membiayai setiap jengkal pergerakan dan pemberontakan atas nama agama? Kamu siapa? Aku tahu jenggotmu panjang tapi belum tua. Wajar tak tahu budaya dan tak tahu tata krama. Bagiku lebih nyaman dengan belangkon atau iket dari taplak meja.
sebagai penutup kepala, wujud kerendahan hati dan ketawaduan belaka. Karena jubah, imamah, dan jenggot panjang adalah penampilan bendoro atau raja, sedang aku hanyalah hamba jelata, tak pantas dengan pakaian bendoro dan raja. Karena pintu surga gini hanya tersisa dan terbuka bagi yang rendah dan tawaduk hatinya. Sigro milir sang gedek sin.